Jam siji bengi numis turu lali Alhamdulillah. hari kula pikiran boye aduh angin dikawat turuni. Alhamdulillah. Assalamualaikum batur-batur kanda juri. Ketemu maning karo Reang Mangasep ning tabir misteri. Matur kesuwun kanggo batur-batur sing wis pada mampir meng channel kiyen. Kanggo kandahan dina kiyen ana cerita sing Kang Udin ning salah sawijining desa sing ana ning wilayah Kabupaten Indramayu, ora gelem disebutaken lokasié. Kang Udin ki pengen nyeritakaken pengalamane dheweke sewaktu masih bujang, masih lengowan. Kedadiannya ki ya ning kisaran tahun 2000 aja. Waktu kun Kang Udin ki ya lagi seneng-senenge nongkrong sebatur-batur. Lamona sing umah ki ya mangkat jam 8:30, kone ki baliknya ki ngesukaken gitu. Ya memang Kang Udinnya gak bisa ora sekolah ora apa waktu kunku. Tadi ki ya bengine ki mau tangkrang tongkrong ngumpul sebatur-batur. Kandang ngalor ngidul jor ya ngandakaken film, ngandakaken bocah wadon ya anak-anak bela sih dikandak-kandakaken ki. Nah, jadi ning desane Kang Udin ki bengene sewaktu Kang Udin masih cilik ning kono ku ana dukun sing kesohor, dukun sing keceluk. Arane ki Wasaman ya. Wasaman ki ya sing teka monokaken tamune ki ya dudu wong sembarangan ya. Tamune ki ana sing gawa motor, ana sing gawa mobil. Toliga ya tamune ki orelok sepi, rameh bae. Berarti kan ya dukun ki kayaknya mah asli ya. Dudu dukun palsu dudu apa? Soalnya mah tamune ki ya sampai ana sing langganan je monokaken ki. Nah ume Wasaman dheweke ya gede, umahe ki karange ya amba jor, mung belang ka pagere. Dadi ki mobil motor apa ki bebas parkir ning kono ku. Wasaman ki ya kayaknya mah termasuk salah sawijinya wong sing ya mampu lah karena tamune pirang-pirang duitnya kan akeh jor. Jare mah ngrungu-ngrungu tamune Wasaman ki sing teka monokaken ki ya ana sing jaluk pesugihan, ana sing ya pengen ngemat wong wadon, pengen pengasihan, sampai ana sing ya pengen nyantet kanggo materi wong apa ana aja sing teka monokaken ku. Nah, sampai ning salah sawijining dina anak kedadian sing gawe geger warga. Dadi Wasamane ki dukun kesohor kiyen ki ijig-ijigan bae ki ya ora gelem nerima tamu maning. Dheweke ki malah teka mengumahe ponakane kan duwe usaha. Usahane ki dagangan jabur ka. Nah, Wasamane ki malah pengen molah ning kono aja. Tukang bungkusi jabur kan, bungkusi panganan. Ya kan aneh aja. Jadi kan kontras pemandangan kiyen ki. Wasaman sing biasane disembah, dipuja-puja kenang uwong, ijig-ijigan bae saking dari tukang bungkusi jabur. Lamona perkara dunya aja, perkara duit maksudnya mah. Kaya-kayane ki ya uwong ki ora percaya lamona Wasaman ki ora duwe duit. Soalnya mah ya Wasaman ki tamune pirang-pirang, ngrungu-ngrungu mas batangane be gak akeh aja. Hari ki sampai ya nganuni jabur, bungkusi jabur apa ki ya nang apa Wasaman ki. Ya artinya kagelem ka Wasamane wong semono wis ning dhuwure ki kayane ki ora peduli ya gelem ngrendahaken dheweke. Dadi ya kuwen dudu maksude mangasep wong sing bungkus jambur ki ora terhormat, mung bega kanggo status Wasaman sing maune duite pirang-pirang, kenang wong dihormati, disegani, dheweke ki ya dadi karyawan cilikan jora kerja ning ponakane ya kayang konon. Apa gak gelem ya Wasaman. Nah dadi ki ya batur-batur gak tampune kita kon ari rabine karo anak-anake Wasamane ki mendi. Rabine Wasaman ki wis ninggal. Rabine Wasaman ki wis ninggal terus ki anake ki ya ana siji. Mung bega orang ning desa kuwen anake ki embuh mendikaken miang ya cah. Wis ana 10 tahun mah miang ki ora balik-balik embuh mendikena. Tadi ki Wasaman ki ning omahku ku dewekan bae. Dewekan bae. Nah, tas kayang kono ku yang bunang apa? Wasaman ku dheweke ya tobat mandeg dadi dukun malah kerja dadi tukang bungkusi jabur. Lamona ditakoni kenang warga
wah jenang apa sih Jawa dari ya kayang kenen Jawa ya bosen jarang ku wis pegel ya sira dolanan kayang konon sing awit reang enom saking reang ya wis lumayan ya wis lumayan tua aja kayaknya mah ya delat maning reang mati aja ya wis lah harapan kanggo apa maning jarang mah ya wis harapan tobat marian ya wis harapan dolanan dukun-dukunan maning tadi ki memang lamun anak tamu teka monokaken ya wasamane ki ya ngomongnya wis ora bisa berarti wong sejen bae wis ora mampu maning saking aja wis tobat ngomongnya aku tadi ki ya tamunya ki ya sing mau akeh saya setitik mung bega langkah sing dilayani kak mung ditolaki bae sampai akhirnya bener-bener langka maning tamunya ki gitu jadi wasaman ki dadi rakyat biasa dudu rakyat biasa balik mong Solo jadi ya rakyat biasa terus ki ya bunteli sega terus ya bunteli panganan ya molah jadi ya kayak konon lah ya uang sing mau pada wedining wasaman ki mulai marki wasaman ngajak ngobrol kanda apa wae wis mangan ya wis wong yang kerjaan bunteli panganan lamun wetenge kempong tak pangan bae lah jor ya kone gajian tak dipotong jawari kayang konon main dat temen meder duene ponakane yang dewek jor jare wasamane ki karo guyonan ka ya warga gak yakin wasaman ki pasti ake dunyane jaja sewaktu masih dari dukun ki pasti ake mung bega embuh mendikaken dunyane kaya-kayane malah mun tebakane warga ora salah lamun ora salah ki memang sekedar tebakan ka wasaman ki ngerasa duit oleh medukunane ki ya manjingnya kategori duit haram jadi wasaman ki orang gelem mangan duit haram dheweke ki bener-bener tobat hijrah pengennya ya sing halal mulane ge kanggo dadak mangan bega ya molah ning ponakane wangune mah kayang konon tebakane warga mah nah jadi ki ya wis wasaman ki dadi wong biasa sampai ngurungu kabar lamun wasaman ku puyeng ya nah sewaktu wasaman puyeng kian Kang Udin gak wis gede ning tahun 2000-an ki oh wasaman puyeng jora mangkat bungkusi jabur jora soalnya mah ya mboke Kang Udin ke kerjanya ku bareng ning kono poro wasaman ku mulane gak weruh wasaman je puyeng ora mangkat jadi oh ya wis jora nah rong dina sawise wasaman puyeng ngrungu kabar maning lamun wasaman ki ninggal jaja wasaman ninggal ya dadi ki ya karena ora teka-teka monokaken kenang ponakane ditiliki ning umahe rupane ya kayang konon wasaman ku wis ninggal jaja nah wasaman ninggal ki ya melas sebatang kara sakaratul maut langka sing nonggoni langka sing weru ya wis dadi mayit jora ya sebenarnya mah melas ngenes nah sewise wasaman ninggal ya warga pada monokaken tahjiah pada lelawan terus ya dimakamaken apa secara Islam jora nah sampai akhirnya ki wis pragat kabeh sewise wasaman ninggal terus dikuburaken warga ki mulai pada ngomong desas-desus ya bengene kan wasaman dukun jora dukun ki mati mantan dukun jadi gambarannya warga ki omongannya kayang kenen contohnya ki je wong numpak motor prewen jor wong numpak motor ke bakal liwat ya anak bae pupute ki sing niburi ki sing knalpote maksudnya ku prewen sih jor maksudnya ku ya wasaman kan bengen dukun jor pasti bae anak sing niburi jor jadi ki lamun wasaman wis ninggal ya sing niburine kan ki kone ki gentayangan berarti majikane ya ngomongnya kayang konon gegerek ki mung bega alhamdulillah jaja sing mau warga ki ya wis pada kewedinan melange ki anak jurig melange anak pocong anak apa rupanya ki langka sampai tekang pragat memitu sampai tekang pragat mitung dina memitu mah wong meteng ya sampai tekang pragat pitung dina ki ya talilan apa segala macem ki ya langka jaja langka kian langka jurig langka memedi langka apa jadi ki normal baik kan nah umai wasaman dewe kan ya karena langka ahli waris ya kenang warga ya diendahkan barang-barang masih butuh nih jerok kayak furniture apa segala macam ki masih butuh toli lawangnya gak ora disosi aja waktu kunku ora disosi mung bega ya pun mau ponakane wasaman ki inisiatif nglati anaknya wasaman pengen ngupai kabar lamona bapaknya wis ninggal mung bega ya kayak aku jaja orang nemu embuh mendikaken sampai umakunku ya saya dina ya saya suwung saya katone ki katon singit suket sing maune endep ya wis mulai dhuwur-dhuwur jora
ning latare apa ki dadi ki umah ki katone ki angker. Nah waya umah wis katone angker kesawange suker ana sing teka monokaken rupane ki anake Wasaman ya. Anake Wasaman teka monokna ya jarek ya daung rungu sing ponakane Wasaman berarti ki lamona bapak ki ninggal mulane reang menakaken ya prewen maning wong reang gening rantau jeung berarti usaha reang kan emong jamangan ya duit oli bapak ki soalnya mah ya rasanya ki salah jadi duit oli medukunan ki jare anaknya kayak konon. Nah akhirnya ki anaknya monokaken nawa warga mah anaknya ki monokna arepan ya genai umay Wasaman jora umay kan gede barang-barangnya masih pepek rimeng ning jero ki furnitur ki masih lengkap. Rupanya anaknya ki monokaken ora arep manggon ning umay Wasaman ora apa ya malah bagi-bagiaken barang kayak ki sing ngarepan butuh ya dipet bae apa mbu apa tadi ki ana sing digawa kenang dulur-dulurane Wasaman kenang ponakane kenang ya kakange adine. Nah sementara anaknya Wasaman gak ana sing ngemet akhirnya ki barang kunku ya luyanane kan digawani kenang warga anak awe bruk je warga sing pengen mau apa dipeti bae daripada ning kene yang lambruk bae langkah sing ngenggo dipeti bae jora apa dadi ki ya karena diizinaken kenang anaknya barang-barang pun ku ya pada dipeti kenang warga aja ca. Akhirnya umakun ku suwung melongpong langkah barang siji-siji acan ya suwung melongpong ya listrik ya suwe-suwene mah mati diputus kenang PLN sih gara-gara orang dibayar-bayar kayaknya mah anaknya ki sebisa bagi-bagiaken barang ki dheweke ki balik maning menggena ya gena dheweke usaha jadi umakun ku suwung maning ya ca. Suwung maning kondisinya ya suwe-suwene ya tambah serem lawangnya gak melongo aja waktu kunku ora disosi kan maksudnya mah lawangnya ngileb mung bega ora disosi apa beki bisa manjing monokaken. Nah mangga sepe izin minum kopi dikit ya. Mangga batur pada minum kopi. Alhamdulillah. Alhamdulillah kopi ireng mantap rasanya ora berubah. Lanjut maning menceritane Kang Udin sing ngandakaken Wasaman. Nah dadi ki umay Wasaman ki ya suwung jaja. Suwung ki ya sukete ki wis mulai dhuwur-dhuwur maning senajana sedurung yang ngalami di babadi dikit ya kenang anaknya Wasaman saking ki sukete wis dhuwur maning anaknya Wasaman ki ora balik-balik monokaken maning ya jadi umay ki ya suker maning. Nah mulai ana desas-desus nih kayaknya ki warga ki ngomong jadi warga ki ngomong barang-barangnya Wasaman ki ora dipet kabeh ora apa aja kenang keluarganya kenang warga ki jadi ki masih ana sing ketinggal ning jero umay Wasaman ya wong wis langka aja wong bersih wis kosong jeneng kono wis langka apa jora masih ana aja soalnya marangku lamuna bengi sering deleng kayak ana sinar kayak ana cahaya ka manjing metu meng jero umay Wasaman ya. Berarti barang tin ki ya kayak kagumane Wasaman ka barang sing paling berharga duene dheweke kayak semacam ya pusakane Wasaman kayaknya mah ya ora kedeleng kenang wong tap rewen embusing ngerawatinane ki ya ning genah sing disusupaken tadi ki sering mundar mandir ya cahaya ki sinar ki manjing metu umakuun. Nah ceritane wong kin ki geger aja nyebar sampai tekan ning tongkrongane Kang Udin kan duwe batur arane ki Tori ki memang bocah ki ya tertarik ning hal-hal sing mistis kayang kenen ki ning barang-barang spiritual ki hal-hal mistis ki ya tertarik ka. Nah waktu kunku ya Tori ki masih jam 11 bengi kah Tori ki ngomong cahreange balik dikit ya nang apa sih jari masih jam 11 ya wis ngantuk ya harapan turut dikit ya wis los ya mana. Nah dari ki Tori ki balik mengumah ya langkah sing curiga apa aja waktu kunku biasa bae Tori ki balik. Nah tas Tori balik yang suka kene ya Kang Udin sebatur-batur pada bubar mung bega Kang Udin ki ya lagi enak-enak turu ki ditangekaken kenang wong tuane nang Yudin tangi dikit iya jema nang apa jema iku ana emboke Tori ya
Boket tori je. Iya dadi boket tori kita kamu ngomeh Kang Udin takon din cetori lagi bengi nongkrongnya koro ira aja. Iya je bi koro reang nongkrongnya mung bega tori ku jam 11 ku ya ngomongnya balik wis ngantuk. Jam 11 balik siapa kejadian sampai sakin orang mantok mengumah. Orang tekang ngomah je bi je. Iya. Si mendikakan je tori ini ya mbu je. Wah mampir nih ngomeh batur sing sejen sih. Tadi ki mboknya ki glating-glati rupanya ki tori ki langka aja cah. Ya gampangannya mah tori ku ilang lah. Ya ilang gak ya umur wis 20 punjul mah ya orang gawe geger ora apa aja. Mau bega siapa sing deleng tori jewu waraha lah mana diglatik nang wong tuane. Nah tori ini kimbu mendikaken sampai tekang bengine maning ning tongkrongannya Kang Udin ya masih ngebahas masalah tori ki ilang ya orang teka ora apa meng tongkrongan tori ki mendikaken je ya mbu ya sampai anak sing ngomong Jedin sedurungnya kan ngebahas masalah umay wasaman jora. Jadi nih umay wasaman kan jare anak sing deleng kayak sinar manjing metu umah ya jare kun pusaka jora ya pusaka kagumane wasaman sing paling berharga kah kayaknya motoriku ya tertarik nih ngomongan kuwenku kata ngeraine jarang deleng akan raine tori ya langsung kayaknya ki semangat jare ira tori nih ngomeh wasaman tak beli reang gak pikirannya ku pada jare Kang Udin aku reang gak mikir ya monokaken rewen je cala mau dicek mengumai kuwen wasaman dicek mengumai wasaman je iya je umai kan orang di sosial apa je lawange ya wis lah je yuk tapi kulah ada bengis titik maning ngenteni uang pada sepi joran dau monokaken nah waya jam 11 bengi dau Kang Udin sebatur-batur kabeh ki wong 5 ya setongkrongan ki monokaken jajan mengumai wasaman tujuannya ngelatih Kang Tori ya tukang ngomeh wasaman masih ning ngarep rumah bega ya rasanya ki wis serem ya sukete dhuwur jora lampu mati umae ki jadi sing ngarane penerangan ki ngandelaken ya sing tangga-tanggane pun gak jaraknya kan ado karena latar wasaman kan lumayan amba jora nah monokaken wong 5 ki ya alut-alutan reruntungan alut-alutan terus ya buka lawang ngarep dibuka jeblak mbunang apa mambunya ki mambu menyan ya seripit apa gak kayang kayanen jeca wis jara apa mader wong 5-an nah wong 5-an ki mancing monokaken nah sewise wong 5-an mancing monokaken kuning ruang tamu dilanjutaken maning meng ruang tengah memang umay ki gede jeca barang-barang ki wis langka wis kosong melongpong kan kono ku ya mung bega ya orang dimanfaataken apa-apa kenang warga wong langka omongan apa-apa sih sing pihak keluargane wasamane jora jadi ki ya umak ki subung bae ya manjing mung ruang tengah waya tekang ruang tengah katon ning bagian guri umak ki ning ruangan paling guri paling tungtung ning guri ning kono ku kayak anak cahaya sumber cahaya kah jadi cahayanya ki warna kuning terus ki goyang-goyang kayak cahaya sing damar kayak sing lilin jadi kan bocah 5 kin kan ngomong ika jening guri jana cahaya aja acak kayu dingok mono bokatan toringnya naning kono tadi kesini ngarep ke Kang Udin terus ana si maning batur Kang Udin monokaken mengkameran guri lawangnya ki rada melongo setitik gitu mulane gak cahaya ki metu mengjaba karena lawangnya melongo jorak nah waya Kang Udin ngelongok rupanya ku iya aja tori ku ning kono ku lagi sila ning iringane tori ki ana lilin terus ki ya ana pruyan cak marung wangwa korom bakar menyan apa ning kono ku jadi gampangannya mah tori ki ning kono ku lagi tirakat lagi sila jadi celuk jora kenang anune ki kenang Kang Udinnya ke tori ya nah tori ini ki nyelingguk meng Kang Udin ya nyelingguk mau sedelat terus ki ya deleng mengarep maning ya nah, apa sih jetori ki nah lawangnya kan melongonnya setitik ya jadi ki ya torinya ki ngadepnya ki mang tembok ana bagian sing ketutup kenang lawang waya lawangnya dilongokaken full kenang Kang Udin arep narik tori ini kono ku Kang Udin ku kaget rupa-rupanya nih ngarepane tori ki ana sing lagi nglayeg bae ana sing ngadeg dia sosok pocong sing ya warna lawone ki putih belok lagi mblegedeg bae deleng kayang konon ya Kang anunya kan Kang Udinnya koro siji maning baturnya ki sing deleng ya sasah melayu sementara sing telu makin mah ya mau ngerame-ngerame bae aja ana wong loro melayu ki sing telune meluan melayu aja
Jangan ngapa aja cam Melayu tuh apa ana pocong. Ya sing loro mah bener-bener kewedinan Kang Udin karo bature sing deleng, sing telu mah ya Melayu gak karo gemuyu ya. Gemuyu ngakak-ngakak ya apa aja cam Melayu aja. Tadinya kan rame kan warga kan krungu pada metu. Oi, nang apa aja siapa aja kun? Reang Udin jemang torine wis ketemu aja torine ning ngendi aja. Ning mewah saman jajan nate. Ning mewah saman. Lagi apa torine ning kono? Lagi semedi tirakat ya. Jadi ku ya kenang warga ditekani ya wis kon mandeg wis rek metu tontongan semedian ya wis ya. Jadi ya semedine kantor iki dibatalaken ya. Wong tuane tori gak teka monokaken re jisir aku lagi apa-apaan balik tak beli jorok. Ya karena diumbangi kenang wong tuane jadi ya balik Kang Torine iki. Nah, ya Kang Tori ki balik ya wis masalah pocong ki ya diceritakan kenang Kang anu Udin meng batur-bature meng bega batur-bature ki nyebar maning ceritane ki. Kun ku pocongnya siapa jadian ira kun deleng raine ku raine wasaman ta preven. Boro-boro deleng narai jora waya blegedeg kayang konon bega yang ki ya wis lemes dedes embur yang ki langsung melayu je boro-boro sempet deleng rai je rayangku. Oh mengkonon jadi ki nyebar ceritakin ki nyebar. Nah getune sing mantak dadi getun sampai tekang sakien ya sukiki bengine kan Kang Tori kan ya ngumpul maning monokaken terus ya ditakoni apa kena Kang Udin ri ira ku lagi apa sih jeneng kono ku ning umay wasaman ya yang lagi semedi lah lagi ngangkali pusakane wasaman jor terus oli raja durung oli wong reang daw oli sedina aja semedi lagi ngobrol karo wasaman je rane tekang ganggu jor berarti aku ning kono ku wis sedina sewengi ku ora mangan orang nginum ya rane wong semedi wong tirakat ya orang mangan orang nginum jor jare ane ki Kang Torine ki wah ira ki ya berarti ki ya wat nemen je sira ki jari jor nah ira ki lagi ngobrol karo wasaman jemu iya aja apa gening matane reang mah pocong ya mungkin ya anu ya korine wasaman bu prewen intine mah reang ki lagi kanda ning kono wis lah awas je poconge ya sing awit awan ke wis tekan baturi reang je poconge ku oh mengkonon jora nah ceritane Kang Tori magel konon sementara umay wasaman sing mantak gawe getun kiyen Kang Udin sebatur-batur Kang Tori kan wis ragat ritual malah bapak-bapak sing sejen pada monokaken nganakaken ritual jemaning yang tujuannya apa arepan di blawei ada kara wong wis bapak-bapak wis kaplak-kaplak ya wis pada duwe anak apakah bapak-bapak ki ngakali pusaka apakah ya lagi njaluk nomor togel apakah lagi ya njaluk apa ya orang ngerti ora apa mung bega enggal bengi ki ana bae ana wong telu kadang ana wong loro ruangannya ya pada dewek-dewek jare mah padha gawani suguhan apa ning kono ku dadi genah kanggo ya sing ora bener jora. Nah, terus kayang konon ku wis kayaknya masih bapak-bapak ki ya embuh hasil tabeline ora wuruh ora apa mung bega Kang Udin ki ngalami takon ning Kang Tori kan ya seneng ning masalah mistis ki. Kang Udin ki takon ri jare ira pocong ku temenan ta bebodohan sih. Pocong endi aja. Pocong sing ning omahe wasaman sing dideleng kenang reang karo anu ja anto lamun ira penasaran mah jadin teka maning bae jayu monokaken ya kayaknya rame wong beli je sing andel ning reang lamun bengi kemis malah ka wong sing wani monokaken ku wis jayu karo reang je monokaken bengi kemis kone prewen jare kan orang ngerti ning masalah sing gaib-gaib wis pokoknya mah jare reang bae jare Kang Torine ki ya wis lah regal konon mah janjian antara Kang Tori karo Kang Udin. Jadi sorenya mah teka dikit mengkena tongkrongan ngobrol-ngobrol apa kayak biasa nah waya jam 11 Kang Udinnya kan miang jarangnya balik dikit ya cah mendi jadian masih sore anu jangan ngantuk ya sira nah ditakoni kena Kang Tori den mendi arepan anu aja balik dikit baturi reang dikit ya yure aja baturi mendi aja ayo pokoknya membaturi lah tadi kian niburi Kang Tori nah sing sajane kan ora curiga nah wong lorokin ki miang mengumai jenate wasaman ya cah miang mengumai jenate wasaman bener sepi toli peteng sukete ewu monokaken wayang buka lawang ya masih ana mambuncak menyan apa segala macem encak ritualnya bapak-bapak lagi wingi bengi tak kapan jora pokoknya masih mambu menyan nah wayang manjing mengruang tengah langsung bener disambut kenang sosok pocong lagi ngelayak bae nah Kang Tori mah ora apa-apa Kang Udin sing kewedinan wedi jari wis ora apa-apa tenang bae jadin
Reang wedi wis ora apa-apa aja nah. Sing marane ki ya Kang Udin monokaken. Kang Tori sing marane Mang Pocong kun sementara Kang Udin ki ya mung delengaken. Kayane ora kuat ya Kang Udin ki. Ora kuat pengen mutah aja blenger ndase. Ya saya metu Din metu aja. Dadi digawe metu kenang anu ki kenang Kang Tori. Wah ya tekang latare wasaman. Ning kono ku ya Kang Udin ki mutah. Muta-muta ke glogak. Apa gak mutah kayang kenen ya karena ira ya dau pertama mbosi ya durung kuat lah ira kindelang bangsane kayang konon toli ya berarti kunku asli cirine lamun pocong kun asli ira kindelengnya ki orang mung sekedar wedi bae mung bega ya wetenge ki ya mural pengen mutah ndase ya blenger ya lamun pocongnya palsu ira ki mung sekedar wedi bae tapi ki langka efek sejen mengawak ki. Nah lamun anak efek sejen mengawak kayak ndas blenger wetenge pengen mutah berarti ku pocongnya asli ya kayang konon jeri je iya nah tadi doga kayang konon Kang Tori ki ngingok meng umahkuan rupanya si pocong ki wis lagi ngelayak bae ning teras umah aja cah ndelengaken Mang Kang Udin iya Kang Udin ya langsung kaget njebak astagfirullahaladzim Kang Udin melayune ki sekudua balik mengumah ki malam melayu meng tongkrongan maning ya ditiburi kenang Kang Tori je sing gurine ki ya Kang Udin melayu mong tongkrongan ditakoni Den nang apa melayu anak pocong ya pocong ning ngendi ning mewah saman je jenate akhirane ku lagi apa mono kena ya reangan penasaran mau ku karo Tori monokaken wah sira aja wis dah aja ngerepotaken wong sejen je lamun ya arepan ngapak-ngapakaken ki sing normal bae aja regel konon carane mah ira ki konek ki ya mantak ngerepotaken wong sejen ya seorang-orangnya ki ngerepotaken wong tuan ira dewek wis mari wis aja kayang konon maning mari aja ya wis sirane aja ira lah Udin ya wis aja digawa-gawa jor ya iya jarangnya garapan marian range ga ora jor jar Kang Torine ki dadi tas kayang kon ku wis embunang apa umae wasaman ki ya bapak-bapak sing sejen kan mulai ora ritual ning kono aja kayane mau ora hasil mesti prewen mulai ora ritual umah ki ya saya dina ya suwe-suwene mau arane umah ora digenai umah subung ya ambruk sampai ya tekang saking ki mung encake bae aja encak temboknya apa geus pada ringsek kabeh umah ku ora dibangun ora direnovasi ora diprek-prekaken tadi umah ki bener-bener ambruk brek ceritane kayak pragat semono bae matur kesuwun kanggo batur-batur sing wis ngrungokaken Mang Asep Kanda mudah-mudahan ya ceritane bisa ngibur batur-batur kabeh semisale Mang Asep gawakna ceritane ora sempurna nyuwun pangapurane bae kun mah jaga terus kesehatannya batur-batur KB. Reang pamit undur diri. Assalamualaikum.